kabeh. Piye kabarmu? Muga-muga sehat, bahagia, lan ora kesandung sandal lek mlaku. Soale nek kesandung sandal wae wis lara. Apa maneh kesandung bolongan dalan sing ombone kaya kolam renang. Wingi bengi cah, aku kepikiran perkara sing penting banget. Sak pentinge nganti aku gak iso turu lho cah. Muter-muter ndek kasur kaya gorengan digoreng kaping pindho cacah, merem melek, mikir, miring, jeduk balik maneh kaya ngono. Nganti aku ngerti yen bantalku kuwi mang dadi saksi bisu penderitaanku cah. Ngomong-ngomong cah, ono pepatah sing ngomong ngene, tak kenal maka tak sayang. Nanging nek dipikir-pikir pepatah kuwi mang kadang cocok, kadang nyekeli rasa perih ndek ati. Soale aku iki kenal karo wong 2 taun, jebul sing sayang mek aku dhewe, dheweke ora melu. Malah pindah ati karo sing rambute lemes kaya mie instan cacah. Guyon cah, aja digawe serius. Tepangaken nami kula Despa Arimi Kusumandingrum Harahap. Jenengku dawa cah. Nek ditulis ndek buku presensi wae guruku kaya kesel dhewe. Kadang aku iki sengit karo jenengku dhewe cah. Soale nek pas kenalan ndek kelas iku aku kudu narik ambakan sing dawa cah. Soale ya ngerti dhewe jenengku kuwi mang dawa. Langsung wae cah. Aku bakal ngomong masalah sing penting kuwi mang. Masalah sing penting kuwi mang iku sing luwih darurat tinimbang PR awak dhewe sing numpuk koyo tumpeng mini kuwi mang cah. Masalah sing sak bendina tak adepi cah. Saben esuk sore wis ngene iki koyo wong pacaran cah. Tapi pacarane iku sing ora sehat, tapi tetep dilakoni soalnya bodoh. Kuwi ngerti sing tak maksud? Ya sing tak maksud kuwi mang dalan cah. Iya, dalan. Nah, dalan iki sing ndek negara liya iku mulus karo lurus ya. Nek di foto iku mang cocok iso digawe wallpaper laptop cah. Tapi nek nang kene mulus mong pas dicat ndek baleho tok. Asline dalan iku bolonge iso gawe kowe mikir, Gusti, iki dalan apa jebakan maut? Cah, nek aku budal sekolah iku koyo lagi mlebu laga survival. Tangan ning gas iku ambek mripat iku kudu tetep waspada cah. Otakku iku nyepke rute ngindari bolongan-bolongan di dalan kuwi mang. Guru matematika wae ora menehi soal sing serumit iki. Tapi aslinya ya pangga cah soal matematikane rumit. Aku budal sekolah iku jam 6 esuk cah. Rencana teko sekolah iku jam 6:30 ngono lho cah. Tapi gara-gara dalan kuwi mang pas aku kena golongan 1 nambah 2 menit. Golongan keloro ya nambah 3 menit. Golongan ketelu nambah wis trauma aku liwat dalan kuwi mang. Bolong 4 iku nambah pengen prei cah, aku ora pengen sekolah. Akhirnya toko sekolah iku jam 7 kurang 1 menit tok cah. Persis koyo film aksi tekan garis finish iku langsung bale muni. Cah, tak kandhani ya, bolongan dek dalan nang negara iki ku ora mung bolongan lho cah. Dheweke ku duweni karakter, duweni sikap. Tinggal didaftarake kakak lho, iso dadi warga negara kene cah. Modele iku ana 3 cah. Kaping pisan iku bolong isin-isin. Nah, bolongan iku cilik cetek ngono lho. Apen-apen ora bahayani, tapi nek rudamu mlebu mak jegluk ngono, kowe langsung kaya ngomong ngene. Loh, kok jerone kaya sumur butek? Kaping loro cah,
Iki enek bolongan nesuan. Nek pas musim udan bayuh langsung bolongan kuwi mang koyo ngamuk cah. Ngembang karo emosi sing mendalam kuwi mang koyo lagi ngilingi mantan sing durung iso mbalekake utange. Kaping 3 iku cah ana bolong sok ngatur. Nah, sing nongkrong di tengah dalan biasanya bolongane gawedhe ngene. Kaya ngatur kabeh kendaraan ngono cah. Kowe ngiwa ya, kowe nengen ngono. Aku mau nang tengah wae ya. Aku langsung kelingan apa kaping pisan ketemu bolongan sok ngatur di dalan iku mang aku mikir ngene cah. Iki dalan apa kantor kelurahan? Kena apa kudu ana ketua RW versi bolong di tengah kuwi mang. Ning pinggir dalan kuwi mang cah enek tulisan mong segede label klambi cah. Hati-hati jalan berlubang. Tulisane kuwi uimut pol cah. Cocoke dipasang di buku-buku sing iso ditempeli stiker-stiker kuwi mang cah. Duduk di pinggir dalan kuwi mang. Tapi cah bolongane kuwi mang gedene kaya bekas meteorit medun saka ndukur iku mang. Aku nganti mikir ngene cah. Pak, niki sinten sing kajenge sampean peringatake? Semut, kecoa, apa tumo? Mbok menawa tulisane iku diganti wae lho, Pak. Hati-hati, bolongane luwih gede tinimbang masa depan hubunganmu. Tapi ya mesakne cah sing gampang loro ati kuwi mang mengko nangis. Nah, iki sing paling tak pahami nganti saiki cah. Bolongan iku mang ora ditutup, ora ditambal, ora diisi, mek dicat putih pinggire. Nganti aku mikir maneh, maksude iki apa? Iki dalan apa galeri seni? Bolong kok dicat putih. Mung kurang tulisan wae ben estetik. Sing paling lucu kuwi mang cah, bolongane ku difoto, dipasang ning Facebook karo caption ngene cah. Penanganan cepat. Padahal penanganan iku mau dicat cah. Iya mek dicat putih kuwi mang. Tak kandhani ya cah. Pemerintah kuwi nduweni langkah-langkah khusus sing tak sebut langkah 6 tahap bucin. Kaping pisan bolonge ku memang di dalan muncul cah. Kaping pindho difoto, kaping 3 dicat putih pinggire, kaping 4 di share di media kuwi mang cah. Kaping 5 iku diomongke ndek rapat ngono. Kaping 6 kami terakhir iki cah, kaping 6 didandani tenanan nek wis cideke pemilu. Aku yakin cah, bolongan-bolongan ning dalan iku mang lek iso ngomongin kayak ngene. Sabar ya cah, iki tinggal nunggu baliho pemasangan. Aku gak bakal bolong maneh. Tak kandhani cah, numpak sepeda motor liwat dalan bolong kuwi mang iku sok dadi olahraga lengkap cah. Olahraga jantung, deg-degan pas bane nyerepet pinggir dalan bolong kuwi mang. Olahraga refleks cah. Setir geser ngiwo geser nengen dadakan koyo ninja kuwi mang cah. Enek maneh iki ya cah, olahraga kesabaran. Nah, nesu amarga ora iso ngomong apa cah. Sing terakhir sing tak ruhi iki olahraga pasrah cah. Delok bolongan ombo terus ya wis ngomong ngene cah. Ya wis tak serahke wae marang Gusti. Meh piye maneh. Kadang aku nek salah gerak titik wae ku mang cah, wedi jlongup. Aku ngerti cah, makane bocah jaman saiki ku mentale kuat-kuat. Salah sijine ku latihan paling penting teko iso mentale kuat iku mang teko ngindari bolongan dalan di negara iki mang cah.
Sing ora kuat iku mung pedahe cah, sing sak bendina pasti lek iso ngomong-ngomong ngene. Cah, nek kowe sayang karo aku, aja lewat kene maneh yo. Mesakne aku. Kadang aku iki ngipi cah, ngipi dalan ndek kene iku mang iso mulus tenanan ngono cah. Ngipi dalan ndek kene iku wis ora ngronjal-ngronjal maneh kaya kena son horeg ngono kuwi. Tapi yo ngipi, mek ngipi cah, amarga asline dalan ndek kene kuwi mang iso mulus pas katene wayahe pemilu cah. Sekian cah, matur nuwun. Wis ngrungokake ocehanku sing gak jelas iki nganti rampung. Meh piye maneh aku ya ora iso nglawak kok cacat tapi dikongkon nglawak ngene iki. Muga-muga kowe ngerti perjuanganku saben budal sekolah ya cah. Iki duduk sekedar perjalanan tapi iki pertempuran. Hati-hati nek mulih ya cah. Umpamane nek liwat dalan paling fenomenal di daerahmu iku mang ojo nganti kecemplung bolongan sing jerone kaya kenangan karo mantan ya cah. Angel ditutup lan luwih angel dilalekake.